Pada pertemuan kali ini, tugas literasi digital Kitab Kuning yaitu membaca bab tata cara masuk kamar mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ada biduhul holai utawi iki iku bab nerangake tata kramane mlebu jamban. Faida kosota, bab menerangkan tentang tata cara masuk kamar mandi atau kamar kecil. Faida kosota mongko ing dalem nalikane nejo sira baital kholai ing jamban. Likodo ilha jadi krana nekani hajat ya faqadim mongko ndisi ana sira fit dukhuli ing dalem mlebu rijlaka ing sikil sira al yusra kang kiwa wa fil khuruji lan ing dalem nalikane metu rijlaka ing sikil sira al yumna kang tengen. Jadi apabila kita mau masuk kamar mandi, ke kamar mandi untuk buang hajat, untuk buang air kecil atau air besar dan lain-lain, maka adabnya yaitu ketika masuk kita menggunakan kaki yang kiri terlebih dahulu, dan ketika keluar dari kamar mandi kita dianjurkan untuk mendahulukan kaki yang kanan. Wala tastashib lan aja nggawa sira syai'an ing suwiji-wiji alaihi ing atase syai' ismullahi utawi asmane Allah taala hale maha luhur Allah wa rasulihi lan asmane Rasulullah. Kemudian ketika kita masuk kamar mandi, kita tidak boleh membawa sesuatu yang mengandung nama Allah ataupun Rasulullah. Misal membawa gelang yang ada ukiran lafadz Allah, lafadz namanya Rasulullah, dan seperti kalung atau sejenisnya. Kita tidak boleh membawa sesuatu yang mengandung nama Allah dan Rasulullah untuk masuk ke kamar mandi. Wala tadkhul lan aja mlebu sira hasira roksi hale buka sirah, wala hafiyal qadamaini lan hale ngodok delamaan karone. Kemudian ketika masuk ke kamar mandi kita tidak dianjurkan masuk ke kamar mandi tanpa menggunakan tutup kepala maupun alas kaki. Kita tidak dianjurkan masuk ke kamar mandi tanpa menggunakan tutup kepala dan alas kaki. Wakul lan ngucapo sira inda duhuli ing dalem nalikane mlebu. Bismillahi a'udzubillahi minarrijsi wan najsil khabisil muhbisi syaitonir rajim ing lafadz bismillah ila akhirih. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah, a'udzu nyuwun reksa kaula billahi kelawan Allah minarrijsi saking kotor wan najsi lan najis al khabisi kang jember al muhbisi kang jemberake asyaitoni yaiku setan asyaitoni yaiku setan ngerojimi kang den balangi. Kemudian tata cara masuk ke kamar mandi selanjutnya yaitu dengan ketika kita masuk membaca doa Bismillahi a'udzubillahi minarrijsi wan najsi al khabisil muhbisi syaitonir rajim. Ya, artinya dengan nama Allah aku berlindung kepada Allah dari segala kotoran najis dan setan yang jahat dan suka menyuruh orang berbuat kejahatan, yaitu setan yang terkutuk. Wa indal khuruji lan ing dalem nalikane metu kul maca sira ghufranaka alhamdulillahilladzi adzhaba anni ma yu'dhini wa abqa alayya ma yanfa'uni. Ghufranaka mugi-mugi nyepuro panjenengan ka ing
Ghufronaka mugi nyepuro tuwan ing kula. Alhamdu utais kabehane puji lillahi iku kedue Allah. Alladzi adzhaba kang ngilangake sapa Allah ani saking ingsun ma ing perkara yudhi kang nglarani ni ing ingsun wa abqa lan netepake Allah alayya ing atase ingsun ma ing perkara yanfa'u kang manfaati apa mani ing ingsun. Ketika kita keluar dari kamar mandi, adabnya yaitu membaca doa ghufranakal hamdulillahilladzi adzhaba anni ma yu'dini wa abqa alayya ma yanfa'uni. Ya Allah, berikanlah ampunan kepadaku, berikanlah ampunanmu padaku. Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan suatu yang menyakitiku atau menggangguku, dan tetapkanlah kepadaku sesuatu yang bermanfaat bagiku. Wayam bagi lan sayukjo antu'idda ing yento nyediaake sira annubala ing watu qabla qadail hajati ing dalem sadurunge nekani hajat. Wala yastanjia wa alla tastanjia lan yento ora cewek sira bil mai kelawan banyu fi maudhi qadail hajati ing dalem panggonan nekani hajat. Kemudian adab masuk ke kamar mandi selanjutnya yaitu seyogjanya kita menyiapkan terlebih dahulu segala yang diperlukan untuk beristinja sebelum buang air. Jadi sebelum buang air kita harus menyiapkan apa yang diperlukan untuk beristinja, seperti air itu. Wa antastabri lan yenton arep nutukaken sira minal bauli saking nguyuh bitanah nuhi kelawan dehem wan natri lan ngurut halasan kaping 3 kelawan kaping 3. Kemudian tata cara yang selanjutnya yaitu jika kita buang air, hendaknya menuntaskan kencing dengan cara berdehem dan mengurut-ngurut kemaluan bagian bawah dengan wabi imrori dengan tangan kanan, dengan tangan kiri mengurut-ngurut cukup ya. Wa antastabari abil minal bauli bitanah nuhi wan natri salasan. Ketika kita buang air kecil, setelah buang air kecil kita berdehem dan mengurut-urut bagian bawah kemaluan. Wabi imro 3 kali. Wabi imror layati lan kelawan nglakokaken wabi imror liyati lan kelawan nglakokaken tangan al yusra kang kiwa ala asfalil qadibi ing atase ngisore bolongan dakar. Nah, ini tadi berarti berdehem dan mengurut-ngurut bagian bawah kemaluan 3 kali. Wa ing kuntalan yen lamun ana sira fi sahra iku tetep ing dalem ora-ora fa abid mongko ngedono sira anil uyuni saking pira-pira peningal. Fa abid anil uyuni saking pira-pira anil uyunin nadirina saking pira-pira peningale wong kang ningali kabeh. Wastatir lan ngalapo aling-aling sira bisyain kelawan suwiji-wiji in wajata lamun nemu sira hu ing syai. Kemudian adabnya masuk ke kamar mandi. Adabnya ketika buang air kecil kok di tanah lapang, maka
apabila kita kencing di tanah lapang, maka hendaknya kita mencari tempat yang jauh dari pandangan orang, dan dianjurkan untuk memberi tutup atau tabir jika kita menemukannya. Tetapi jika tidak ada di tanah lapang itu, tidak ada tutup untuk menutupi kita buang hajat, maka tidak apa-apa. In wajatuhu, jika menemukannya. Tetapi kalau tidak, berarti tidak apa-apa. Wala taksyif, lan ojo buka sira aurataka ing aurat sira qablal intihai, ing dalem sadurunge tutup, ila maudhi'il julusi, ing dalem maring panggonane lungguh. Kemudian adabnya jangan kita membuka aurat kita sebelum sampai ke tempat buang air. Kemudian wala tastakbil, lan aja madhep sira al-qiblata ing kiblat, wala syamsa, lan aja madhep ing srengenge, wal qamar, lan aja madhep ing rembulan. Wala tastadbirhuma, lan aja ngkurake sira huma ing rembulan, srengenge lan rembulan. Adabnya selanjutnya yaitu nek kita buang hajat tidak boleh menghadap kiblat, menghadap matahari maupun menghadap rembulan, atau kebalikannya membelakangi kiblat, membelakangi matahari, membelakangi rembulan juga tidak diperbolehkan. Wala tabul, lan aja nguyu sira fi mutahaddisin nasi, ing dalem nggon omongane menungso. Wala tabul, lan aja nguyuh sira filma ing dalem banyu arokidi kang meneng. Ya, tidak boleh buang air di tempat orang-orang yang berkumpul. Janganlah engkau kencing di tempat yang sering ditempati orang untuk berkumpul. Dan kemudian tidak boleh lagi buang air kecil di air yang hening, air yang tidak mengalir. Wala tahta syajarati al-musmirati, lan aja nguyuh sira ing ngisore wit-witan al-musmirati kang uwah. Tidak boleh buang air kecil di bawah pohon yang berbuah. Wala fil hujri, lan aja nguyuh ing dalem leng. Kemudian tidak boleh buang air di lubang yang dibuat untuk sarang hewan, fil hujri leng nih. Wal wahdhar, lan wedya sira al ardo ing bumi, asul bata kang atos. Wa mahabbarihi, lan enggon niupe angin, ihtizaron krana ngreksa minar rosa, saking nyiprate uyah, liqaulihi, krana dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna amatal adzabil qabri, sak temene akeh-akeh siksa kubur, minhu iku saking nyiprate uyah, wa ataki, lan ngalapo pekukuh sira bijulusika ing dalem lungguh sira, ala rijli ing atase sikil, al yusra kang kiwa. Wala tabul, lan aja nguyuh sira qaiman hale ngadeg, illa ala daruratin, kejaba saking ana darurat. Jadi tadi kita tidak boleh buang air di tempat tanah yang keras dan arah bertiupnya angin, untuk menjaga percikannya. Karena kita ingat
Dawuhnya Rasulullah bersabda, inna amata adzabil qabri minhu. Sungguhnya sebagian besar siksa kubur itu karena air kencing, cipratan air kencing. Lah, ketika kita buang air besir, maka berjongkoklah dengan menjinjingkan kaki sebelah kiri. Jangan sekali-kali kita kencing dalam keadaan berdiri kecuali darurat atau dalam keadaan darurat. Kemudian wajma lan ngumpulono sira fil istinjai ing dalem sesuci bainal istimali ing antarane nggunakake baina istimal hajari ing antarane nggunakake watu wal ma'ilan banyu. Wa faida arota mongkon nalikane ngarepake sira al iktisara ing ngringkes ala ahadihima ing atase salah sijine watu lan banyu. Fal ma'u mongko utai banyu afdalu iku luwih utama. Wa inik tasorta lan lamun nyendek sira ngringkes sira al hajari ing atase watu fa alaika mongko wajib ing atase sira antas takmila ing yen to nganggo sira salah satah jerin ing telu pira-pira watu tahiratin kang suci munasyifatin kang ngilangake laini maring kahanan. Kemudian ketika kita buang air kecil, maka kita untuk membersihkannya, kita adapun menaik buang air kecil istinja, maka berusahalah memakai alat bersuci yaitu batu lalu dibilas dengan air. Tetapi apabila kita menggunakan salah satunya, maka lebih baik menggunakan air. Nah, jika kita memilih membersihkannya menggunakan batu, maka dianjurkan menggunakan 3 batu yang suci yang dapat membersihkan kotoran. Tamsahu ngusapo sira biha kelawan telung watu mahal lan najwi ing panggonane tai. Biha itulah tantakilo kelawan sekirane orang ngaleh an najasatu apa najis an maudhi'a saking panggonane najis. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono mazkur tamsahu ngusapo sira al-qadiba ing golongane dzakar fi salasati mawadhi'a ing dalem pira-pira panggonan min hajarin saking watu. Fa ilam yahsul mongko lamun ora hasil al inqa'u apa bersih bisa lasatin kelawan telung usapan fatamim mongko nyampurana sira khamsatan fatamim mongko nyempurnaake sira khamsatan ing 5 usapan ausabatan utawa ping 7 usapan ila an yunqa tumeka maring yen to bersihake apa watu bil itari kelawan ganjil. Fal itaru mongko utai ganjil mustahabun iku disunatake. Wal inqa'u utawi bersihake wajibun iku wajib. Nah, ini kemudian penjelasan dari yang saya baca tadi tamsahu biha ila akhirih, keterangannya yaitu apabila kita beristinja maka apabila menggunakan batu, maka memilih menggunakan batu seyogyanya menggunakan 3 batu yang suci yang dapat mengusap kotoran. Gosokkan batu pada tempat keluarnya kotoran sebanyak 3 kali, dan jika dengan 3 batu tadi belum bersih, maka gunakan 5 atau 7 atau berapa saja yang sampai benar-benar bersih dan suci. Kemudian jumlah batu itu disunatkan ganjil, membersihkan atau mensucikan keluar najis. Kalau tempat keluarnya najis itu hukumnya wajib. Wal inqa'u wajibun. Wala tastanji lan ojo sesuci sira illa biyadil yusra kejaba kelawan tangan kiwa. Wa kulan ngucapa sira indal faraghi indal nalikane rampung minal istinjai saking suci. Ngucap Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hasin farji minal fawahish.
Yang lafadz Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hasin farji minal fawahis. Jadi ketika kita beristinja, maka kita harus menggunakan tangan kiri. Kemudian setelah beristinja berdoa, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hasin farji minal fawahis, yang artinya Allah sucikanlah hatiku dari sifat munafik dan peliharalah kemaluanku dari perbuatan yang jelek. Wadluk lan gosok sira yadaka ing tangan sira ba'da tamamil istinjai ing dalem sakwise sempurnane sesuci bil ardi kelawan tanah au biha itin utawa kelawan tembok sumagsil mongko nuli maswa sira ha ing tangan. Kemudian setelah beristinja maka kita disuruh membersihkan tangan, maka bersihkanlah tanganmu dengan menggunakan debu tanah atau bihaitin dengan tembok. Kalau sekarang bisa menggunakan sabun, lalu setelah itu basuhlah dengan air tanganmu sampai benar-benar bersih. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.